Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi addal amanah wa balagha risalah wa nasahha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Amma ba'du. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya nikmat saking Gusti Allah arupi napa mawon kedah kita syukuri, kedah kita nikmati, karena kesyukuran kita terhadap Allah itu akan menambah nikmat-nikmat lain untuk datang kepada kita. Termasuk nikmat untuk datang salat subuh, datang thalabul ilmi, mencari ilmu, itu adalah menika nikmat saking Gusti Allah. Kita syukuri. Para bapak ibu sekalian, kita dugi teng surat Al-Qadr. Nggih. Monggo kita waos sesarengan surah Al-Fatihah, lajeng doa rotitubullah, lajeng kita maos surat Al-Qadr. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Shadaqallahul azim. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, surah Al-Qadr cacahipun naming gangsal ayat, pendek sangat nggih. Mengatakan biasanipun surat Al-Qadr menika kondangipun nek poso. Kondangipun nek poso nggih. Karena apa? Karena biasanya dibaca menjelang malam-malam terakhir wonten teng wulan Ramadan nggih.
wonten malam ingkang disebut Lailatul Qadar. Nggih. Insyaallah badhe kita bahas. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, napa isinipun surat Al-Qadar menika? Secara umum isinipun menika Gusti Allah paring informasi dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten dalu ingkang sangat mulia, inggih punika dalu pilihan Bapak Ibu sekalian. Ngaten, menawi siang wonten teng setunggal tahun siang ingkang paling sae siang napa Bapak Ibu sekalian? Siang nggih, siang ingkang paling sae dalam satu tahun itu kapan? Harinya. Jumat. Nggih. Singkang paling sae. Siang hari yang paling sae menika kapan? Jumat ya. Jumat menika rutin tiap minggu wonten Jumat. Niki mboten setunggal tahun menika wonten yang paling sae menika tanggal setunggal dugi tanggal 9 bulan Dzulhijjah menika siangipun paling sae. Tanggal 1 sampai tanggal 9 bulan Dzulhijjah menika paling sae. Ngamal sae ingkang napa nggih mustajabah ingkang dipun pakomen teng dinten menika paling sae siangipun menika. Menawi dalunipun kapan? Menika teng Lailatul Qadar. Nggih. Cuma mekaten Bapak Ibu sekalian, menawi siang menika mboten dados rahasia. Pun cetha tanggal setunggal dugi tanggal 9 cetha. Menawi dalu menika dipun rahasiaken kali Gusti Allah. Nggih, rahasia Bapak Ibu sekalian. Wonten hadis, kata hadisipun menika taharrau Lailatul Qadri, carilah kamu Lailatul Qadar. Kapan ya Nabi? Ngaten nika, kapan Lailatul Qadar menika? Wonten ingkang ngendika selama 1 bulan di bulan Ramadan. Wonten ngaten nika hadis nika. Wonten ugi ingkang asyrul awakhir, wonten teng sepertiga terakhir nggih. Tanggal 21, tanggal 23 ganjil ingkang al-witr ingkang ganjil menika. Niku dipun rahasiaken kali Gusti Allah. Kinten-kinten menawi wonten kalih setunggal boten dirahasiaken, setunggal dipun rahasiaken, kinten-kinten sing paling utama sik pundi? Mesti ingkang dipun rahasiaken. Kenapa dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Karena niku utama Bapak Ibu sekalian. Utama sangat istimewa. Lailatul Qadar menika istimewa. Nggih. Nggih kita lebet riyin ayat setunggal nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Nggih. Inna sesungguhnya kami anzalnahu telah menurunkannya fi Lailatul Qadar wonten ing dalu Qadar naminipun. Nggih. Kita wasaken riwayat saking wawasaken tafsir saking Imam Al-Qurtubi. Ngendika Imam Al-Qurtubi wahia madaniyah. Surah Al-Qadar menika madaniyah. Nggih. Fi qauli aktsaril mufassirin. Wonten teng kathah-kathahipun para ahli tafsir. Menika ngendika menika turun madaniyah. Nggih. Nggih. Wahia hamsu ayatin wonten gangsal ayat. Nggih. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Setunggal kata inna. Nggih. Inna sesungguhnya kami. Nggih. Pirsani ayatipun.
Gusti Allah ngendika mboten sesungguhnya aku, mboten. Ding sesungguhnya kami. Napa bentenipun? Apa bedanya Pak Jamal? Beda menawi aku menika setunggal nami Gusti Allah. Nggih. Menawi kami mboten Gusti Allah mawon. Nggih. Apa hubungannya Pak Jamal? Berarti saat Gusti Allah menurunkan Al-Qur'an mboten naming Gusti Allah mawon. Ngira ada kontribusi. Napa kontribusi menika nggih? Ada napa cawe-cawe nggih. Ada kontribusi malaikat Jibril lajeng turun dumateng Kanjeng Muhammad. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Menika kalau Gusti Allah menggunakan kata aku, nggih, menika biasanipun kaitanipun kalih ibadah. Nggih. Menawi ibadah menika hai nyembahlah kepada kami, mboten. Nyembahlah kepada aku, nggih. Nyembahlah kepada aku, nggih. Terus menawi aku itu untuk Gusti Allah kaitanipun kalih ibadah. Mboten saged ibadah menika nyembahlah kepada kami, mboten, tapi menyembahlah kepada aku. Nggih, secara ringkas mekaten. Tapi turunipun Al-Qur'an menika ngangge inna, sesungguhnya kami. Nggih. Mangke dipun jelasaken saking Lauhul Mahfud turun nggih ke langit langit bumi lajeng turun dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pirsani kata selanjutnya. Anzalnahu telah menurunkannya. Sampun nurunaken nggih. Mboten disebut ingkang dipun turunaken napa mboten. Tidak disebutkan inna anzalnal Qur'an, mboten. Tidak disebutkan. Kenapa? Kenapa Pak Jamal? Kami telah menurunkannya. Ngaten nika. Apa maksudnya? Ternyata maksudnya nika untuk litta'zim, untuk menghormati Al-Qur'an. Nggih, misalipun ngaten. Bapak Ibu sekalian, wonten misalipun tamu ageng saking pundi dugi teng Masjid Patok Negoro, nggih, misalipun menika. Misalipun Bapak Bupati, misalipun nggih. Bapak Bupati tindak teng mriki. Lajeng MC nipun sanjang mekaten. Telah hadir Bapak Bupati kita, Bapak Bupati Bantul. Oleh karena itu kita dengarkan sambutannya. Kepadanya kita persilahkan. Kepadanya. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian, kepada Bupati maksudipun nggih, tapi disebutkan pakai nya. Niku untuk menghormati Bapak Bupati. Boten disebutkan kepada Bapak Bupati yang bernama ini kami persilahkan, boten. Itu kata ganti menika untuk menghormati. Nggih, litta'zim, untuk menghormati. Wonten mriki makaten inna anzalnahu, sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Qur'an untuk menghormati Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an itu sangat agung, sangat besar, nggih. Kita pirsani setunggal kata Bapak Ibu sekalian. Nyuwun ngapunten, saya tulis. Kalimatipun menika anzalnahu. Ngaten. Anzalnahu. Menika artosipun turun ning sepisan. Turun ning sepisan. Wonten teng Al-Qur'an menika mekaten nazzalna. Wonten tasydidipun teng mriki nazzalna. Menika turunipun ping pirang-pirang. Menika sepisan, menika banyak. Ngaten nika. Kita pirsani. Inna anzalnahu, sesungguhnya kami turunkan Al-Qur'an ping sepisan. Gusti Allah ngendika mekaten, ning teng terjemah mboten wonten. Teng terjemah mboten wonten. Pak Jamal, padahal Al-Qur'an turun kepada Nabi Muhammad menika kak ping pirang-pirang. Ping kathah toh? Ping kathah. Wonten ayat
Kalau wingi Iqra lajeng berhenti terus turun lagi sampai 23 tahun. Kok disebatke ping sepisan tok? Berarti Al-Qur'ane salah Pak Jamal. Boten Bapak Ibu sekalian. Boten. Dados turunipun Al-Qur'an sepisan menika saking Lauhul Mahfuz. Kita gambaraken misalipun nggih nyuwun ngapunten. Misalipun menika ingkang disebut Lauhul Mahfuz. Al-Qur'an menika wonten teng Lauhul Mahfuz Bapak Ibu sekalian. Ngoten. Lajeng turun ngoten nika sepisan teng disebut Baitul Izzah. Baitul Izzah nika ingkang disebat langit bumi. Nah, terus langit bumi. Nah, dan niku sepisan. Turunipun sepisan dugi mriki. Dereng dugi bumi mriki. Belum sampai bumi ini. Lajeng turun malih dugi Kanjeng Nabi Muhammad menika Kanjeng Nabi nggih. Nabi Muhammad nggih sallallahu alaihi wasallam nika ping pinten-pinten 23 tahun. Nah, ngaten nika. Dados ingkang dimaksud anzalnahu sepisan turunipun menika saking mriki dugi mriki. Saking mriki dugi mriki. Dereng dugi kita. Dereng dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila diserat anzalnahu telah turun kepada Nabi Muhammad, telah turun Al-Qur'an menika satu kali teng Baitul Izzah. Di mana Baitul Izzah itu wonten teng tafsir disebataken Baitul Izzah menika langit ingkang pertama. Padahal langit menika wonten 7 nggih. Panjenengan sampun tindak mriku? Mbok pisan-pisan piknik teng mriku. Piknik teng langit nggih. Mangke urunan riyin nggih. Masyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Inna anzalnahu sesungguhnya kami telah menurunkan satu kali Al-Qur'an menika. Kapan? Fi Lailatul Qadr. Wonten ing dalu qadar. Nggih, dalu qadar. Apa malam Lailatul Qadar menika? Nggih. Wonten 3 artosipun. Setunggal ingkang disebut qadar menika. Setunggal ingkang disebut qadar menika mulia. Nggih. Mulia, qadar menika mulia. Telah kami turunkan Al-Qur'an pada malam yang mulia. Nggih. Malam yang mulia setunggal. Malam yang istimewa Bapak Ibu sekalian. Wonten ing dalu menika istimewa sangat. Nggih. Disebataken wonten teng setunggal hadis, nek wonten teng dinten-dinten biasa, Gusti Allah menika nurunaken kalih. Setunggal kemuliaan, setunggal napa lawanipun kemuliaan menika. Musibah, cobaan lan sebagainya nggih menawi teng dinten-dinten biasa. Menawi teng Lailatul Qadar naming setunggal kemuliaan mawon. Setunggal nggih artosipun. Angka kalih ingkang disebut qadar menika penentuan, malam penentuan. Nggih. Dados wonten teng dalu menika dipun tentuaken Bapak Ibu sekalian. Dipun tentuaken napa nggih? Nasib kita dalam 1 tahun. Dipun tentuaken nasib kita dalam 1 tahun. Wonten teng Imam Qurtubi ngendikaaken kapan kita meninggal nggih wonten teng dalu menika dipun serat. Kapan Pak Jamal kesandung nggih wonten teng mriku. Napa mau teras dugi 1 tahun teras. Malah disebutaken teng mriki teng tafsir menika kapan seseorang akan naik haji. Wonten teng mriku apakah tahun itu tindak napa
Dereng niku wonten ta mriku. Kapan piyambakipun badhe umroh misalipun wonten ta mriki. Sampun dipun tentokaken teng dalu menika. Nika ingkang disebut qadar penentuan. Nggih. Ingkang angka 3. Ingkang disebut qadar menika sempit. Sempit Bapak Ibu sekalian. Loh kok sempit Pak Jamal? Nggih, wonten ing dalu menika dunya menika bumi menika sempit sangat. Karena apa? Karena malam itu menika turun para malaikat. Dados dunya menika sempit kalau kali malaikat Bapak Ibu sekalian. Malaikat kathah sangat. Mangke teng ayat salajengipun nggih. Wonten ingkang ngendika teng setunggalipun hadis menika langkung kathah daripada kerikil malaikatipun. Kerikil kathah sangat. Kathah sangat. Nah malaikat niku langkung kathah. Kathah sangat nika. Biasanipun malaikat menika teng langit nggih. Teng langit nika lajeng turun nggih. Turun masyaallah nika malaikatipun nggih. Nika dados artosipun qadar menika wonten 3 nggih. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami menurunkan satu kali Al-Qur'an fi lailatul qadr wonten ing dalu qadar menika. Wonten ing malam penentuan, wonten ing malam kemuliaan, wonten ing malam kesempitan. Masya Allah artosipun kathah nggih. Masya Allah niku surah menika luar biasa sangat nggih menawi kita saged memahami, menawi kita saged nglampahi Masya Allah mboten badhe ninggalaken malam Lailatul Qadar. Menawi kita saged memahami Al-Qur'an. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Wa ma adraka, apa yang kamu ketahui tentang Lailatul Qadar. Ngaten. Menawi teng Al-Qur'an disebataken adraka nggih. Mboten sekedar bertanya. Mboten sekedar bertanya, ning pasti wingkingipun pertanyaanipun menika mesti sesuatu ingkang di luar dugaan kita. Inggih punika al-qadar menika. Mboten saged dipun jawab ngangge pikiran logika manusia. Al-qadar menika mboten saged dipun logika karena saking hebatipun menika adraka. Nggih, menawi wonten adraka makaten Bapak Ibu sekalian. Karena saking hebatnya tidak bisa diungkap dengan pikiran manusia mboten saged. Kathah nggih adraka tentang kiamat nggih. Wa ma adraka ma napa misalipun ngene kata sangat teng Al-Qur'an. Pasti di belakangnya itu sesuatu yang hebat di luar dugaan pemikiran manusia. Nggih nika adraka masyaallah. Ngaten. Yang kedua, wonten tiyang bertanya tapi maksudipun menika mengagungkan. Maksudipun mengagungkan. Mboten bertanya tapi untuk dijawab, mboten. Misalipun mekaten. Lek jenengan ngerti ora? Nek nang kono ki ana cembengan misalipun nggih. Wonten cembengan ta, Bu? Wonten cembengan. Piyambakipun sampun ngertos wonten cembengan ta mriku. Tapi dia bertanya supaya cembengan menika kelihatan besar. Ngaten nika. Itu orang bertanya tapi mboten butuh jawaban. Tidak butuh jawaban tapi justru untuk mengagungkan. Niki Gusti Allah, wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Bahasa Indonesia nipun, apa yang kamu ketahui tentang Lailatul Qadar. Masya Allah nggih. Nggih. Jadi pertanyaan itu untuk mengagungkan. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Jawabanipun wonten mriki. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin.
Lailatul Qadr, dalu qadr menika, dalu kemuliaan, dalu penentuan, dalu kesempitan menika khairun, lebih baik min alfi syahrin, daripada alfu menika sewu, syahrin menika wulan. Setunggal dalu menika langkung sae daripada sewu wulan. Nggih. Kathah riwayatipun mriki. Nggih. Salah setunggalipun wonten riwayat saderengipun Kanjeng Nabi wonten tiyang Bani Israil. Tiyang Bani Israil menika ibadahipun menika 1000 wulan. 1000 wulan menika sami mbok menawi 8 3 nggih mangke. Sekitar 83 tahun. 83 tahun menika ibadah terus dumateng Gusti Allah. Dalunipun malamnya itu ibadah mboten nate putus tiyang Bani Israil menika. Lajeng siangipun menika piyambakipun berjuang di jalan Allah, berperang selama 83 tahun. Lajeng menika dipun critakaken kalih Kanjeng Nabi, dipun ngendikaaken kalih Kanjeng Nabi, tiang-tiang kaum muslimin itu gumun. Hebat ngaten nika. Pengin ngaten nika. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika, telah turun kepadamu Lailatul Qadr. Dados ngaten niki, Bapak Ibu sekalian, tiang-tiang saderenge Kanjeng Nabi Muhammad menika mboten wonten Lailatul Qadar. Mboten wonten. Lailatul Qadar menika sak sampunipun Kanjeng Nabi. Dan nika fasilitas dumateng umatipun Kanjeng Nabi. Nggih. Kita mboten usah ibadah 83 tahun. Kita mboten ikut perang 83 tahun, enggak usah, tapi cekap ngangge ibadah setunggal dalu niku mawon. Setara bahkan lebih baik daripada ibadah ingkang 83 tahun menika Bapak Ibu sekalian. Sekeco kita nika enak menika. Nggih. Panjenengan tindak teng masjid nggih. Nggih. Kali ngantuk-ngantuk nika. Datanglah mila wonten setunggaling ibadah ingkang disebut i'tikaf nggih Bapak Ibu sekalian nggih. I'tikaf menika sunahipun nggih. Salah satu mengamalkan hadis taharrau lailatul qadr. Carilah lailatul qadr. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, i'tikafipun panjenengan menika, kita sedaya menika mboten kedah wonten teng malam ganjil. Nggih. Wonten kedah teng malam Lailatul. Biasanya tiyang niku do milih-milih, nek malam ganjil mesti rame. Ngoten niku. Niku nggih sae, nggih. Niku nggih sae. Niku wonten sik milih pokoke 21, 23, selangkung. Mangke 17 saya rame mangke nggih mesti dipun biasane ngoten niku. Mboten usah pilih-pilih Bapak Ibu sekalian. Dalu 20 niku nggih sae i'tikaf. Malah i'tikaf menika mboten kedah teng dalu. Siang menika panjenengan selo misalipun teng dalem mboten wonten damelan napa-napa, panjenengan tindak mriki Ramadan ngaten nika lajeng i'tikaf niku nggih sae. Niku i'tikaf. Dados i'tikaf menika Kanjeng Nabi menika i'tikafipun teng masjidipun menika saking tanggal 1 Ramadan. Saking tanggal 1 Ramadan piyambakipun sampun i'tikaf teng masjid nggih. Dugi kapan? Dugi rampungipun Ramadan. Masyaallah. Nek kita mboten saged nggih. Oh, alasane duwe gawean Pak Jamal niku mesti. Nggak Pak. Di masjid nggih. I'tikaf itu di masjid nggih Bapak Ibu sekalian nggih. I'tikaf itu di masjid. Nggih. Harus di masjid nggih karena memang nggih. Apakah musola bisa? Wonten kriteriane pun. Beberapa ulama ngendika yang dipakai untuk i'tikaf itu adalah
yang dipakai untuk ibadah rutin, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Menawi musola tidak dipakai untuk sholat rutin menika mboten saged. Nggih. Tapi misalipun musolanipun menika dipakai untuk sholat rutin al-maktubah, zuhur, asar, maghrib, isya menika kenging. Ya gitu. Dados ingkang pun cetha nggih Masjid Patok Negara menika nggih saged untuk iktikaf nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kathah riwayatipun nggih. Nggih. Yuktabu min ummul kitab ma yakunu fis sanah min rizqin wa matarin wa hayatin wa mautin. Niku wau nggih dituliskan sebentar. Ma yakunu fis sanah min rizqin wa matarin, ditentukan pada malam Lailatul Qadar itu rizkinya kados pundi, hujan atau tidak hujan, hidupnya, lajeng mautnya kapan, meninggalnya kapan, hatta al-hajju, sampai seseorang itu berangkat haji tahun ini atau tidak, sampun wonten seratanipun teng dalu menika, dalu Lailatul Qadar. Dados Lailatul Qadar diterat sinten sedayanipun, masyaallah nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mila menika istimewa sangat. Keranten istimewa karena ini istimewa, yang mendapatkan Lailatul Qadar menika nggih tiyang ingkang istimewa, Bapak Ibu sekalian. Nggih. Karena banyak orang sing mboten pados Lailatul Qadar padahal niku sunnah. Sunnah nggih. Hadisipun taharro, carilah Lailatul Qadar nggih. Wonten tiang-tiang wonten teng Ramadan menika ingkang dipun napa setel niku TV terus gitu. Dugi sahur kula saranaken menawi panjenengan badhe sahur napa pas sahur nika mboten usah nyetel TV. Mboten usah nyetel TV nggih. Nggih. Karena malam saderengipun subuh menika malam untuk istighfar. Mboten ningali lucu-lucunan, sok kadang wonten nggih netele lawak-lawakan nika. Salah niku Bapak Ibu sekalian, sampun napa malih teng dalu wulan Ramadan sampun nggih. Hum yastaghfirun wa bil ashari hum yastaghfirun. Wonten ing dalu saderengipun subuh ingkang disebut wekdal sahar. Sahar menika menawi dipakai menjadi sahur nggih, menika hum yastaghfirun, mereka itu beristighfar. Dados istighfar ingkang paling sae menika saderengipun subuh. Nggih. Mboten usah nyetel TV nek kula saranaken, nggih. Mboten usah nyetel TV. Ya nggo kanca Pak Jamal karo goreng ngendok ngoten niku nyetel TV. Nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Masyaallah. Nggih. Dados dipun damel istighfar, panjenengan maos istighfar sampai subuh. Menika nggih. Nggih. Bunda Aisyah nyuwun pirsa kali Kanjeng Nabi, ya Rasul, andaikan saya mendapatkan Lailatul Qadar, apa yang harus saya baca? Nggih, ini sangat terkenal nggih. Bacalah, kuli bacalah ketika nipan Kanjeng Nabi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nggih, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Diwaos mawon waosan menika, apal nggih insyaallah nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wonten ing dalu Lailatul Qadar nggih. Kapan Pak Jamal nggih mboten ngerti kapanipun nggih, karena rahasia menika nggih. Pawen panjenengan iktikaf maos niku. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bosen Pak Jamal maos niku. Nggih maos Al-Qur'an nggih kenging nggih, maos Al-Qur'an. Mangke maos niku malih nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Kados pundi wonten ing dalu menika dipun terangaken wonten ing ayat sekawan. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha
biizni rabbihim min kulli amrin. Nggih. Tanazzal menika wonten tasdidipun, berarti menawi wonten tasdidipun ping pinten? Ping kathah. Turunipun ping kathah. Sinten? Al malaikah, para malaikat. Bapak Ibu sekalian, para malaikat menika turun, sami turun boten sepisan, kathah turunipun. Masya Allah, wonten ing dalu menika. Wonten teng dalu liyanipun boten. Lah kathah sanget malaikatipun turun wonten nika. Istimewa malih wonten ngandhapipun wonten wingkingipun warruhu. Tanazzalul malaikatu warruhu. Sinten nika ruh nika malaikat Jibril. Malaikat Jibril niki nderek turun, ikut turun. Masya Allah, begitu mulianya. Kenapa malaikat Jibril nggih malaikat toh? Kok ndadak disebatke malih? Tanazzalul malaikatu warruhu. Malaikah lan ruh. Para malaikat turun, malaikat Jibril nggih turun. Nggih. Kenapa ndadak disebatke malih ten mriku? Karena untuk mengagungkan malaikat Jibril menika istimewa. Nggih, malaikat Jibril menika istimewa, Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Kita pirsani. Al-Qur'an menika turun lewat afdholul malaikah. Malaikat ingkang paling utama inggih menika malaikat Jibril. Rasulun Karim, turunipun lewat malaikat pilihan. Boten sedaya malaikat menika saged nurunaken Al-Qur'an boten, naming malaikat Jibril mawon. Nggih. Rasulil Karim dzi quwwatin inda dzil arsy makin muta'in tsamma amin. Wonten surat At-Takwir nggih. Malaikat Jibril. Lajeng turun ugi wonten ting afdhalul anbiya. Turun dumateng sautama-utamanipun para nabi inggih punika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Turunipun kapan? Wonten ing afdhalul layali, wonten ing malam ingkang paling mulia. Malaikatipun mulia, Kanjeng Nabi mulia, lajeng dalunipun dalu ingkang mulia, Bapak Ibu sekalian. Sedayanipun mulia. Kenapa? Karena turunnya Al-Qur'an. Masya Allah, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu sekalian mekaten, menawi kula sanjang wulan Ramadan napa sasi Ramadan nggih, ingkang kebayang teng panjenengan napa Bapak Ibu sekalian? Menawi kula sanjang wonten tiyang sanjang ngaten mawon wulan Ramadan ngaten nika, ingkang kebayang napa? Poso nggih. Poso. Padahal teng Al-Qur'an mboten. Padahal teng Al-Qur'an niku mboten. Napa? Gandenganipun poso niku kali Al-Qur'an. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Mboten disebataken nek poso nek Ramadan ke poso sira kabeh mboten. Masya Allah, dados Ramadan menika hubunganipun kali Al-Qur'an Bapak Ibu sekalian. Hubunganipun kali Al-Qur'an. Mangke insyaallah wonten teng takmir Masjid Patok Negara ngawontenaken tadarus kados biasanipun. Kados biasanipun ning mangke wonten napa nggih? Wonten kelompok-kelompok ingkang kados biasanipun. Nanti wonten kelompok ingkang anyar, tiang-tiang ingkang badhe maos belajar maos Al-Qur'an, mangke insyaallah wonten kelompok tersendiri. Mboten usah isin nggih. Sinten mawon kita belajar sami-sami ngoten nika. Mangke wonten ingkang petugasipun insyaallah wonten setunggal khusus sinten mawon ingkang badhe belajar maos Al-Qur'an wonten ing Ramadan. Nggih. Benjang Ramadan Benjang. Jadi ada kelompok khusus sinten mawon monggo mang ajak ingkang badhe purun maos belajar maos Al-Qur'an nggih. Insyaallah kita selenggarakan karena begitu mulianya Al-Qur'an Bapak Ibu sekalian. Al-Qur'an menika senes komik, senes koran,
senes WA, senes napa-napa Bapak Ibu sekalian menika mulia sangat nggih masyaallah. Sinten ingkang memuliakan Al-Qur'an mangke tiyang nika bakal mulya. Masyaallah, bakal mesti mulya. Mesti mulya. Syaratipun napa? Syaratipun kita maos Al-Qur'an, mentadabburi Al-Qur'an, ngamalaken isinipun Al-Qur'an menika bakalan mulya. Masyaallah. Mangke teng akhirat nggih mekaten syafi'an li ashabi, badhe memberikan syafaat pertolongan kepada ashab. Ashab menika sinten? Ashab menika tiyang ingkang runtang-runtung sareng Al-Qur'an teng dunyanipun. Istri, suami itu disebut ashab karena teng putih-putih sareng. Gitu? Bapak Ibu sareng mboten kali bapak kali suami. Nggih sami lah nggih. Nika disebut ashab. Tiyang ingkang ashabipun Al-Qur'an menika berarti piyambakipun menika runtang-runtung kalih Al-Qur'an temputi pundi. Maksudipun maos Qur'an, maos Qur'an, maos Qur'an ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Nggih, nika ingkang badhe pikantuk syafaatipun Al-Qur'an. Yo nek ngono aku tak nggawa Quran cilik Pak Jamal tak sak. Digawa teng pundi-pundi ngaten nika. Mboten ngaten niku maksudipun. Maksudipun diwaos Al-Qur'anipun mika tiyang ingkang badhe pikantuk syafaatipun Al-Qur'an masyaallah. Mboten kathah Bapak Ibu sekalian tiyang ingkang pikantuk syafaatipun Al-Qur'an. Naming tiyang-tiyang insyaallah pilihan. Insyaallah kita sedaya nggih insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, malaikat Jibril turun kalih para malaikat liyanipun. Napa turunipun? Fiha biizni rabbihim, diberikan izin karena ada izin biizni rabbihim saking pangeran, saking Gusti Allah. Menawi malaikat menika mboten dipun izinaken, mboten turun malaikat nika. Tapi khusus wonten malam Lailatul Qadar menika dipun izinaken. Dipun izinaken kali Gusti Allah untuk turun di bumi Bapak Ibu sekalian. Kangge sinten? Salamun. Iya, hatta memberikan salam Bapak Ibu sekalian. Nggih, Masya Allah memberikan salam. Saderengipun salam min kulli amrin, untuk menyelesaikan setiap permasalahan kita menika dipun selesaikan oleh para malaikat. Masya Allah. Imam Qurtubi ngendika ingkang menyelesaikan masalah menika wonten sekawan malaikat. Wonten sekawan malaikat lan sekawan menika malaikat Masya Allah mulia sangat setunggal malaikat Jibril nggih. Kedua malaikat Israil, lajeng ketiga malaikat Israfil, setunggalipun kula padosi riyin kesupe. Malaikat Jibril mana ya lupa nggih, mangke tak susulaken. Diselesaikanlah urusan-urusan kita oleh malaikat yang empat nggih. Diselesaikan oleh malaikat yang empat. Masya Allah dibantu Bapak Ibu sekalian kita nika. Ya Allah, saya itu punya hutang belum disaur. Ngaten niku panjenengan nggih. Napa naminipun curhat kali malaikat nih, kali Gusti Allah kenging panjenengan curhat kali malaikat. Ya Allah, anak saya kok belum mendapatkan pekerjaan misalnya ngaten niki kenging mawon nggih. Nanti insya Allah malaikat akan turun kepada kita di malam qadar menika. Mila nyuwunaken sakatah-katahipun. Nyuwun sakatah-katahipun. Terutama nyuwun maaf dumateng Gusti Allah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni nika nyuwun maaf. Nika nyuwun maaf. Masya Allah nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Pun dina nggih dereng kepanggih. Sekedap nggih. Dereng kepanggih. Nggih. Mangke mawon nggih.
Eh, kemudian apa Pak Jamal? Salamun, mereka memberikan salam khusus untuk malam Lailatul Qadar menika, memberikan salam menika keselamatan. Kalau di hari-hari biasa Gusti Allah menika paring kalih setunggal keselamatan, dan keduanya itu kewalianipun apa? Kewalian keselamatan, ada bahaya, ada musibah dan sebagainya. Khusus wonten teng Lailatul Qadar menika namung setunggal. Khusus wonten teng malam Lailatul Qadar menika namung setunggal, memberikan salam. Mila Bapak Ibu sekalian, sampun celak-celak kali bantal. Eman-eman nggih maksudipun nggih, eman-eman wonten dalu menika. Masya Allah, teng kampung Dongkelan Kauman menika nggih, menawi malam selikur menika Masya Allah dalu-dalu menika sami ketinggal nggih, nggih. Nggih. Kula kinten dalu-dalu kok wonten putih-putih napa ting-ting ngaten nika. Mun lajeng-lajeng kula nika, oh ternyata ibu-ibu mau ke masjid. Masya Allah. Nggih, wonten sami khusyuk nggih, lampunipun biasanya setunggal nggih Pak nggih, tinggal nyala nggih yang lainnya karena untuk kekhusyuan. Nika saya sangat Bapak Ibu sekalian nggih. Wonten teng masjid liyanipun menika wonten ingkang memang selama 10 hari terakhir menika tilemipun teng masjid. Tilemipun teng masjid nggih. Dados siang malam dugi mangke badhe Idul Fitri mangke tembe kondur nggih. Riyin jaman tesi nem-neman nggih ngaten kula. Saniki mutu. Nggih, tidurnya di masjid dugi mangke meh Idul Fitri mangke tembe wangsul nggih. Nggih, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, memberikan salam. Hiya hatta matla'il fajr. Sampai kapan? Sampai matla'il fajr, sampai munculnya fajar, sampai subuh. Dados saking dalu menika ingkang dalu menika mulai maghrib dugi subuh menika dalu. Maghrib dugi subuh menika dalu ingkang disebut lail menika secara bahasa menika artosipun gelap. Secara bahasa menika artosipun gelap nggih. Dados nek sakniki menika dalu menika pun mboten gelap nggih. Zaman riyin-riyin menika saderengipun wonten listrik kanthi kan memang dalu menika nggih cetha gelap menika nggih. Dalu peteng menika. Dados malaikat menika turunipun dalu menika dugi kapan? Dugi subuh Bapak Ibu sekalian, dugi subuh. Mila kita menika manfaataken dalu menika ingkang istimewa, Masya Allah. Malaikatipun malaikat istimewa, turunipun afdalul kalam hiya Al-Qur'an. Sebaik-baik ucapan itu adalah Al-Qur'an. Menika turunipun inggih wonten ing dalu menika. Menawi kita nggih badhe ketularan mulia, maka carilah malam Lailatul Qadar. Masya Allah, carilah malam Lailatul Qadar nggih. Kita menika pun sekeco diberikan fasilitas luar biasa, namung ibadah setunggal dalu ning sami kalih Bani Israel. Ingkang ibadahipun niku 1000 wulan. 3 tahun. Kita namung setunggal dalu. Sekeco to. Nah, ibadahipun menika niki wau sami ngantuk-ngantuk ngaten nika nggih. Tapi kita nika lebih mulia daripada Bani Israel. Masya Allah, nika rak eman-eman menawi dilewatkan nggih. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten riwayat ugi ingkang ngendika mekaten. Nanti siangnya dados misalipun wau dalu menika Lailatul Qadar, mangke siangipun menika redup. Matahari tidak bersinar dengan panas, mboten terik, mboten. Nggih. Siangipun nggih. Wonten ugi ingkang nafsiraken karena saat itu suwiwinipun malaikat menika tasih menaungi. Oh, ngaten nika. Suwiwinipun malaikat, sayapnya malaikat itu masih menaungi. Masya Allah.
Dados siangipun niki salah satu cirinipun nggih. Cirinipun. Niki sak sambunipun. Wonten ing dalunipun menika ada ketenangan. Tidak har menika tidak panas. Tidak barda, tidak dingin gitu. Wonten teng dalu menika mboten dingin Bapak Ibu sekalian. Mboten dingin lan mboten panas. Mboten dingin lan mboten panas. Masya Allah. Pak Jamal, nek bumi menika bulat, menawi bulat, menika dalu menika wonten kapan? Lah Lailatul Qadar teng mriki napa teng mriki? Kan wonten teng Jepang, wonten teng pundi kados pundi nika salah satu dari rahasia Allah Subhanahu wa taala mboten mangertos nggih, mboten mangertos kapanipun Lailatul Qadar di Indonesia dengan Lailatul Qadar teng Amerika rak benten dalunipun nggih. Dalunipun benten niku. Teng mriki dalu, teng mriki siang. Nggih ta? Teng mriki siang. Kewalianipun Amerika kali Indonesia kewalianipun. Niku rahasianipun Allah Subhanahu wa taala mboten mangertos. Wa menawi malaikatipun pindah job. Wallahu alam mboten mangertos nggih. Wau dalu teng Indonesia, mangke dalu teng Amerika ngaten niki wallahu alam kita mboten mangertos. Kalau begitu saya pengen dapat Lailatul Qadar 2 kali Pak Jamal nggih mboten napa-napa. Dalu teng mriki, mangke dalu kita teng Amerika. Plus teng Amerika 2 kali Lailatul Qadarnya. Allah. Ning mundur nggih mangke nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Ayat menika luar biasa sangat, surat menika luar biasa sangat, memberikan motivasi yang hebat. Nggih. Dan tidak diberikan kepada umat-umat yang lain kecuali umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa Bapak Ibu sekalian. Kita pengen dados umatipun kados umatipun saderengipun ibadahnya tidak ada Lailatul Qadar, repot. Padahal umuripun boten dangu. Umur kita tidak lama, ngaten nika. Kita diberikan fasilitas Lailatul Qadar. Mangke tahun depan nggih wonten Lailatul Qadar. Pak Jamal, saya tahun kemarin kayaknya sudah mendapat Lailatul Qadar. Berarti tahun ini saya tidak usah mencari Lailatul Qadar ya. Ngoten niku. Mboten Bapak Ibu sekalian. Kita mboten ngerti kalau wingi menika pikantuk Lailatul Qadar napa mboten. Tidak tahu gitu. Apa cirinya orang yang mendapatkan Lailatul Qadar Pak Jamal? Ciri orang yang mendapatkan Lailatul Qadar itu dia akan melakukan kebaikan setelah kebaikan sebelumnya. Niku cirinipun. Nggih. Menawi tiyang pikantuk Lailatul Qadar kok salate dadi ora rajin. Waunipun rajin nika bibar Syawal menika pun mboten jamaah malih. Kok ora jamaah saiki ngaten nika. Saya sudah dapat Lailatul Qadar. Ngaten niku piyambakipun menika. Mboten Bapak Ibu sekalian nggih. Dados tiyang ingkang pikantuk Lailatul Qadar menika akan melakukan kebaikan setelah kebaikan saderengipun. Nah, terus dados piyambakipun menika nglampahi kesaenan terus, Masya Allah. Terus Bapak Ibu kan kita berlomba, kata seperti Pak. Lebih baik dari sebelumnya, lebih baik. Masya Allah. Nggih. Terus terus mawon nglampahi kesaenan. Iku istimewanipun. Salah satu istimewanya bulan Ramadan adalah Lailatul Qadar. Dan karena sangat istimewa menika dipun rahasiaken. Menawi mboten rahasia menika gampil sedaya tiyang saged nggih. Sedaya tiyang saged, tapi karena istimewa dipun rahasiaken kali Gusti Allah. Taharrau Lailatul Qadar wonten ingkang ngendika fi 11 di 21 terakhir di bulan Ramadan. Terus kemudian hadisipun 23, 25, 27 dan 29 diwalik niku. Masya Allah. Dados pados mawon Lailatul Qadar menika insyaallah. Orang yang mencari itu belum tentu dapat.
Orang yang mencari itu belum tentu dapat. Apalagi orang yang tidak mencari. Apalagi orang yang tidak mencari. Nggih. Terus kita pados mawon itu insya Allah 50% insya Allah dapat. Tapi orang yang tidak mencari 0% dapatipun. Makaten nika. Nggih, terus kita cobi mangke wonten teng wulan Ramadan benjang menika kita pados sesarengan. Ingkang sae menika panjenengan ajak-ajak. Ayo iktikaf, ayo iktifah. Ngaten niku ingkang paling sae. Yang paling saya Bapak Ibu sekalian, kita ajak saudara kita, anak kita, istri kita, suami kita mencari Lailatul Qadar. Makaten Bapak Ibu sekalian, mugi-mugi mawon wonten manfaatipun surah Al-Qadar menika. Kita pungkasi kanthi wawasan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.